Apa tau roh kambile wong Kulon Progo apa piye? Ya ngerti to ya nek bab kambil ki. Ora kok ngandhake kambil aku urung tau ngerti lho nek Kulon Progo kambil kondang. Aku urang dolan kok kowe. Lah piye? Desa-desa kae akeh kambil. Ning ana gantilane. Nek ngematke raine lho nek omongan ora usah ngematke ngendi-ngendi mripate. Aku ki ngalamun bayangke kambil. Lah terus Saya maksud kambil lho. lah iya. Ana gantilane nek kuwi. heeh. Entetin. Apa? Aku ora duwe kambil lho. Tenane. Tenan. Cilik-cilik ora duwe. Ora. Wong aku kuwi dhewe ora duwe kok. Tekan duwe. Ora. Aduh. Jeruk. Jeruk ya ana ngono. Mana? Jeruk ana kok. Apa? Jeruk. Jeruk. Latin kiran dhewe jeruk kok jeruk. Lah apa? Lambo aku ora ngerti kok. Aku duwe wis jeruk nang omah. Jeruk kikit kae lho cilik. Oh, cilik. Nek kok tutup gelas. Jeruk kok kaya tutup gelas maksudnya. Nek kok cilik-cilik nek tutup gelas kae ana Jeruk iki bunder kok tutup gelas ora bunder lho. bunder wae ning gepeng. Saiki tak takon nek ana Lho, ndak darane aku ki tekan ngendi-ndi. Lah iki mbok dipadake lho. Nek jeruk iki bunder ora gepeng. Lah mula aku muni tutup gelas, Pak aku iki muni jeruk. Lah maksudnya kok nek jeruke kaya tutup gelas iki piye? Nek jeruke kingkit lah kuwi du kingkit kok. Panggonmu kingkit apa? Aku duwene ya nek kingkit tulis cilik ngono kae lho, mek cilik kaya talok kae lho. Oh, cak ngono. Ngerti talok ora? Oh, talok. Wih, melining ya kae. Lah iya duwe talok ora? Duwe. Endi? Kowe Raden? Lah apa? Ora di talok aku. Duwene? Duwene? Menengo ya. Ora duwe aku nek kuwi. Moro sida wis sembrono lho. Aku lagi ngadeg wis ngomong-ngomong kambil-kambil. Aku ki ora sembrono, aku ki nek karo wanita ki serius. Wah, Serius? Seriusnya piye? Serius nek cinta ya kondo cinta. Lah cinta ora? Aku manut kowe wae. Loh, lah kok manut? Kok manut? wong lanang kudu duwe prinsip kok ya. Aku nek ditampik ora kelakon, Mas. Ora bakal wong wedok nampik. Aku biasane iki Mas do ditekoni kowe tresna aku ora Mas, ngono kok iki ora ya. Wah. Tak tekoni lho jenengan tresna kalian kula mboten. Oh iya jelas. Tresnane bab apa? Bab antarane Simbah karo Putu. ora. Apa? Lah, Karo Mbah Wedok. Kene wae kok arep lunga. kaya aku padhae Mbah Wedok ngono apa Aku piye? goleki Mbah Wedok ya. Endi tok. Ana ra tok iki. Atau ayo dukuh kentir kata undang. Aketil kae kancaku ngetoprak mbiyen kae. Heeh. Anggere dadi lutung apik banget. Oh, men dadi lutung kok bangga. Lah ketok le wangun. Apike nggon ngendi nek lutung ki? Lutung ki nek disawang manis. Weh. Tur nek antarané lutung karo munyuk ki beda. Bedane nggon apa? Nek munyuk ki ora ndek buntut, Nek nek lutung? lutung duwe. Masa toh? Ora kabeh duwe buntut. Ora, beda. Lah kok iso lho, kabeh kewan sing jenenge kera apa munyuk apa? Ora ana sing ra ndek buntut. Wis rasa ngomong ke buntut. Lah ngapa? Kowe ora duwe buntut? Duwe dain. Berarti termasuk munyuk apa lutung? Aku menungso. Aku duwe buntut. Buntute Buntute nang endi? Buntute nang endi? Mas do dawer-dawer cah cilik-cilik kamu nang ndi to? Edan kok. Wong menungso kok duwe buntut lho. Upamane lah wong kok dadi lutung-lutungan kok ya tok ya. Mbiyen aku amal rokae aus koyo mogri nang Klangon ki ngepit jaman semono untar. Bayare 5.000 digetak-getak. Ya tak ya. Nang hotel. Heeh. Mlumpuk nang. Ya mlumpuk, maune dhewe-dhewe. Ning gak ndek tekan kono ki keju, iki terus mlumpuk. Tegese mlumpuk, tengklep yur lho. Angin kesini. Sandirana.
Lho wong kowe le ngesuk kok aku dikon rono ki piye to? Ha iya. Antara aku nek golek engko. Jane wong mau bengi wae aku ning Temanggung wae. Nggih. Mesti nakoke kowe lho. Sinten? Kuwi. Tenane Mas. Sore-sore sampai membuat aku penasaran lho. Ora iki serius kok. Siapa toh? Aku po. Pripun? Ridi mawon sing kula ya ora krungu. Muni ngene iki mung kancane Dona Buyawan sing nyinden ming loro, sing ora nyinden ki Tatin, Prastiwi terus liyane Dona nyinden ngene. Kok mboten ngejak Mbah Siono to, Pak? Wah, ora dikon sing di omah e. Wah ya iso. Nek upama teng mriku ni iso nggo kletik-kletik. Apa jake emping? Apik empinge ro kowe. Oh iya. Ya sing penting kena nggo tis. Nyamian. Yo. Ya Tin, iki ya Tin. Oh gedene semene ya ora weruh lho. Aku ki nek gegeden mah ora weruh. Ora ono. Gegeden kok ora weruh. Heh? Ono Mas. Apa ayo? Kowe ndelok barang nek sing gedhe nek kemajon ngono mak marah weruh. Oh iya. Peteng to? Heeh. Anak cilik ye. Udah ada. Tin. Waduh. Dadi ra weruh semene ra weruh. Saiki weruh ya Tin. Pemangsa aku kok kan mau mengarep Sulaya terus. Aku ki iki aku ndeder tresno lho. Wow. Kok mah tok kira aku gawe masalah. Lah sakmene gedene nang ngene kok ora weruh iki kepiye? Ya kok tinggo aksi saja. Oh ngono. Jane weruh. Jane tresno. Ya. Ngapa nanti? Nembang kok. Ngapa kok? Kalau kamu tinggal iya. Ya manut lah. Wis ora pengen kok gentenan jak aku ki cah bagus ya kok. Olah gayane lho, wong ra ndek untu ana kok le. Biyen duwe Tin. Lho saiki nanti? Saiki nanti? Saiki kerep tak sengeni to dodolan dhewe-dhewe. Wong untu kok dolan lho. Untu kok minggat dhewe-dhewe. Nesu kok. Ora kompak ro lambene kok. Ya. Ya Tin. Anakku sing bagus sehana. Dhewe ya. Anakku sing aku ngerti, Seono nangis ya aku ngerti. Aku ya. Aku ngerti aku. Arep ngapa? Kayane lho Mas. Nengah lho. Apa? Aja damang-amange lho. Arep ngapa lho? Jan Seono ki geleman kok edan. Ngerti aku. Kono anakku sih terus oe. Terus? Kan naluri seorang ibu ki nek weruh anak nangis ki kapake. Nengah lho Mas. Isin aku. Apa emangnya arep tak nei apa? Nek anakku sing nangis ya ora tak kei apa-apa lho. Aku ki kon bayangke yo limbuk mau wis dong aku ya dong. Apa? Yo limbuk bayangke apa? Bayangke anakku. Iya anake piye? Ada? Ngelak pokoknya kok. Mbokne kesel. Tinggal turu. Ora diamiki to. Oh, aku sih cilik anak. Gek kon ngenangin iki. Wes wae isin kuwi ngundang-undang ora. Nek arep mie mbok omong. Iki. Lah sampe dak mlipir-mlipir. Piye? Citraksi. Ngene. Piye? Ra masuk kuwi, ra masuk. Bagus. Dewi. Ngapa nek ngono ki? Keselak. Besok pinter. Gadekke. Oh, Mas aku isih cilik wis gadekke, Mas. Jarike mbokku. Terus mbokku sedina ning kamar terus. Ah ngapa? Jarike tak gadekke. Ora jarikan, Joan. Terus nganggo spray. Saka lae yen wis bisa nyambut gawe
kepompong ki ora nagih aku lho. Lah kok iso nandi? Ayo iki ora arti ket mau ning kosong ngene iki kok. Ndi Pak Lurah? Sik. Aku ora tak genahke aku karo kowe iki kerep salin bubukane. Sik tak urusi. Lah biasane jenenge lho sik nyano. Ora kok ngono kuwi. Apa? Tolong ngadeg, Mas. Maksude? Nek kelingguhan Ora lho. ora ana, Tin. Aku ki wong asli. Pak Seno ki apikan. Mbok menawa karo Pak Lurah diparingke dhewe mbok menawa. Nandi? Mengko liwat cek. Liwat cek. Pak Lurah. Pak Lurah. Ndi? Pak Lurah Sabari to? Ngomong tok. Kancaku. Oh, nang kono. Oh, nang kono. Ikul iki. Nih yo. Penabuh ki nek ora digenahke apa-apa aja kok dhuwit rokoke do meneng wae. Sing sabar jak ngomong cauke. Piro e? Ngapa kepengin? Ora, aku ora gelungan kok. Lah maksude? Anakku sanggulan mesti di sabar. Pengen gelungan apa piye? Ora. Tak sili gelunganku. Angko liyane ya tak sili. Gelem apa piye tak sili ngono aku kabeh nggonen kabeh. Gak ah. Lah apa? Malu. Kenapa? Kan aku pria. Ya kalau pengen menjadi wanita? Agak ah. Kenapa? Aku pria saja yang mendampingi wanita gitu. Aduh. Oke. Oke, yang penting setia ya. Iya, happy. Kok happy? Happy. Yang penting happy. Happy birthday to you. Heh. Ya. Cuman ngangge anakku. Aja pinter nangis wae. Anak sing bagus bisa pinter sing ngundang bintang tamu kagetan niki njur piye? Ha kene iki ming gerong. Iya, ngono iki kok kaget. Ah, ben kene iki nganggo laras. Yo, ngono kene. Yo. Ya ora apa-apa. Ayo. Ah, iki lho ngene iki lho. Ayo. Oh iya. Gak terus kan. Jenengan saged to. Ora, aku kurang lawehi wae. Nggih.
Putra Nuswantara panyune Bapak Lurah. Ya wis dadi wis lunas. Wis di putra kan wis bangun miturut wong tua wis kepenak. Iya. Siap. Ya, saiki genti Elisa. Ya. Ki ana sing nyuwun gelang kalung sa. Oh iya. Ya. Mongko ra nggo kalung emah. Ya wis diayahi wong loro. Wong loro, wah. Iki bintang tamu lho Pak, tumben ora dadi kowe kok. Ya kudu wong loro rasa rebutan. Aja do rebutan aku to, aja. Wah. Makpeng. Piye? Ning ngono ki piye? Piye? Milih sing gedhe sing kiwa kodene. Piye? Kuwi dua model lho, Se. Ah iya. Sing siji lemu, to, seger sing siji nek arep padha karo ngepek triplek ya iki. Kadake triplek ra apa-apa. Nek resik ngene iki ora triplek. Gavalum. Mosok ngene iki triplek model Saya triplek. cantik sahabat raya. Aduh, lah kok malah kaya sing ning pasar. Sini pasar apa ya? Tegese noko ning pasar ki duwe toko ki. Ana umpamane kon milih endi? Nah, coba. Piye? Iki Seliramu iki kaya sing apa tak takon. nek liyane Mas e ono. Heeh. Bingung. Nek aku ora bingung. Wah. Terus merah bingung. Jajali. Jal. Ke depan? Ke depan aku. Iya. Oke. Kamu ke depan? Bentar, aku mau pose dulu. Siji-siji sik ke depane siji Jadi, sik. sing kiwa apa tenge? Siji kon bergaya sik. Nah. Weh. Sapa? Alisa. Elisa. Heeh. Ya. Kowe kok oblek wae ngopo to? Ya bentar ini kan Oh, iya. persiapan mau maju. Pak Ira do nyenengke iki jen. Waduh. Ah, pete napa-napa niki mbayuk Oke. pete. Wes? Aku ya maju. Ya Lah iya. maju, lah perlu aku le maju. Hah? Ya maju dhewe. Ya, Ya. maju ya. Blemblek. Wah. Piye? Piye? Aku seneng kabeh nek iki. Kok seneng Kok kabeh? jur ngawur seneng kabeh piye? Timbangane bingung, Ya aja bingung kudu milih. Milih salah siji. mau kudu loro. Siji. Kekuatanku loro. Loro entek apa piye? Entek. Tenane. Tekate nggo sesuk. Ya ora entuk. Apa teh iki? Kok kaya panganan nggo sesuk. Lisa, Milih ini sing sa Lisa, iki. Lisa sing iki. Oh, lemu. Kae tadi. Heeh, tatin. Wis gek bareng apa? Rasi do milih iki mau. Rasi do milih. Loh, tak pilih kabeh. Oh iya. Sing pilih kabeh. Kowe nek cara duwe bojo terus arep loro ngono. Bojoe mung siji lho. Aku kuwi milih suaramu ora bojo-bojone. Oh, wis tuwa kok ndek bojo. Ora gelem nek tuwa cari cari bojo. Bang Wedok. Aku ki wis ngelingi anak putu. Anak putu ning apa? Saiki ngomong anak putu wis seneng kok. Ning kowe iki do serius ora to? Hah? Lah piye? Piye? Iki lho, Piye? sing tak dadi kok ora jelasi. Kowe iki do tenanan ora? Omongane tenanan? Gelem ora? Gelem ora? Sepenting gelem kan ora rezeki. Iya. Yo cari golek Mbah Wedok. Ah, mulai Mbah Wedoke sing endi? Aku. Nek iki dadak aku kasur. Heeh. Kok dagang. Nek kowe, Nek iki dadak aku kasur. kasur. Heeh. nek kowe iki nganggo kasur. Yo. Pilih ndi? Pilih kabeh kowe jan ora dong-dong kowe iki. Oh, pilih kabeh? Saiki umpamane pilih kabeh sing arep tak ayahi sing endi siki? Mudiar ora kowe. Lah. Ngayahi karyaning luhur. Ayo sing endi sik? Ya wis. Elisa sik. Elisa dulu. Aku gak nek toran. Aku gak. Aduh. Engko nek turah digunting. Nek toran digunting piye to? Digo nambal nggon dengkul. Kaya jin ya. Ngawur ora. Ya wis kono karo Lisa kono. Ora iki ben nembang awake dhewe nglimpekke. Oh, ngono tujuane. Jadi begitu. Enggak. Aku nembang terus kamu limpek-limpek ya. Iya, jangan gitu. Kamu sama dia. Enggak. Jadi intinya kamu pilih dia kan? Pilih kamu kan. Oh piye to jare milih aku lho. Kurben marem. Ning jan aku seneng kowe. Oh ngono. Ya. Aku krungu lho.
Oh, le budek kowe ya. Lali aku. Asing dapukane budek Tatin kok malah. Awal lali. Jane aku seneng kowe. Tenan, Dik. Tenan. Tenan? Ya tukoke aku nek jadi nek seneng rono wedoki butuhe akeh. Penjalukmu bakal tak turuti waton ora luwih saka 1000 kilo. Wong 1000 nggo tuku apa? Nggo tuku ndok kowe kurang. Alah uyah dimut yo mecucu suwi kae kok. Wis kaya ngono wong lanang bagus-bagus dhewe. Nek arep ngenehi utang kancane. Waduh kok muring-muring ngopo to ya? Kowe mau liwat ngendi? Kok malah wong kang slupan. Sana. Nggih. Gelang kalung sik. Iya, Ngagem bawa mboten Tasena? Ngagem bawa mboten. Ngagem bawa ya ora apa-apa Mbak Elisa. Sidane Men pamerno karo Sehono kuwi pamerno suaramu. Iya. Oke. Deloken iki ya. Rungokno. Delok. Gobokmu apa? Alah. Apa? Jerengan gobokmu. Telok. Ha iki wis dadi bojone, Mas. Nek wis dadi bojone matane. Elisa iki wong radong kata-kata Jawa. Ya diharap maklum. Aja muni gobok. Apa? Ya trungokno talinganmu jerengen. Kuping. Lah kowe nek panjenengan nek mbayang nika nggih jerengan gobokmu kupingmu apa ngono? Kuwi nek tantang-tantangan. Oh, tantang-tantangan. Nek kowe rasa nantang tak tandangi kok. Ora bareng nggih. Iya. Ngidam kinjeng tangis. Terus apa, Mah? Ayo nyente ngono. Apa nyente? Nyente apa? Ngegas. Oh, ngegas. Aku jane halus lho nek lanange halus. Ning mau nek aku dibanding-bandingke loro adiku loro. Loro. Iya. Nek tak salepe. Kok jero niate arep nyalep. Ya loro ya, Mas. Sing tak salep sing endi? Kowe. Aku dibangan nek ro iki. Lanut aku. Kono nyalepi kono. Ora. Kowe engko tak popoki ya. Maksudnya dipopoki? Kaya bayi semono dipopoki itu nek popoke ngentek-entekke spray. Tegese ora popok kuwi, Mas. Apa-apa? Popoki jamu nggo pilis kae lho. Oh, tak kira nek arep dipopoki arep dinehi kathok-kathokan kae. Nah, kuwi rasa tak omong-omongke kok. Lah apa? Nek diomongi ngapa? Malu. Punya. Punya malu. Mana lihat malunya? Enggak mau. Ayo. Agawe ru citing Saiki kowe nek nyoto wong pinter tenan. Iki tembung-tembung iki artekno, agawe ruji tenggalih iki artine apa? Gawe. Heeh. Rujit ning ati, gawe larane ngati. Nah, terus ah. Terus mlanjur ngono ya. Ora, sing ngartek. Kene sing diteruske timbangipun nggih, cara bagus. Kon mlayu. Apa Kang Sinedya? Sakit apa ya ta? Yang di tujuannya. Oh iya. Ngawur ya Mas? Ya ora kok ya bener. Mosok sakit dadi tujuan sapa sing pengen lara? Tujuane anu ning kuwakan to ditampik lara. Oh ngono. Ngono mbangane ngomong sah. Terus barat. Rasanya ndak nyedak. Entek lali aku bumu. Ora jane piye to? Saiki piye sa? Wong lanang ngeplim-plani lho. Mula klambine diklip apa piye? Ben ngapa
apa? Ben ra lunga. Nek copot klambi? Klambine tok sing tememplek. Aku ndak masuk angin aku. Wis ben tememplek kene wae. Ayo Sa, wis aku tak ning kene ra lunga-lunga. Upama munduta bahasa Indonesiane apa? Upama mundut rukmi. Upama membeli. Ha, membeli apa? Belilah rukmi yang bagus-bagus. Rukmi iki emas. Hah? Rukmi kok emas. Apa ya? Rukmi iki emas, Mas. Ya udu kok ya. Napa? Rukmi iki kependekan dadi Rukmini. Dadi membelilah Rukmini. Oh, dadi to. Kuwi BME. BME iki apa? Pit. Kok pit? Ha, mereknya BME kono kok. Heeh. Terus? Rene meneh. Tertentu tak turuti. Tertentu tak turuti. Wah, jelas aku penuhi. Oh iya. Bakal nukokke Rukmini mau. Ayo mbok dress mbok mini mbok sapa. Terus? Ibarat wong numpak prau. Ibarat wong numpak perahu. Ya ibarat naik perahu, Mas. Heeh. Ibarat ya ibarat. Heeh. Lumampah tanpa welas. Lumampah tanpa welas. Lumampah Jalan. berjalan Tanpa. Hah? tanpa welas. Welas. Apa welas? Kasihan. Oh, berjalan tanpa kasihan. Heeh. Hah? Mbok yo. Welah apa welas? Welah. Welah kok. Welah ya. Iya, welah ya. Welah itu Yang tanpa jelas. tujuan. Oh. Oh, berjalan Itu tanpa nang kamusku ngono kok. ing madyaning jala nidi Ing madyaning jala nidi. Apa? Ayo nang jerone jolo, Mas. Jadi Jala nidi iki segara kok. lah iya rak do nggo jaring kono. Do nganggo perahu to, Mas. Wah, iki goblok ngayal. Pripun to? Ing madyaning jala nidi di tengah-tengah samudra. Samudra. Lah iya kok jala. Lah ada jalan nidi wae. Jalan nidi iki samudra kuwi. Wis sesuk njeluk guru bahasa wae mbahane Padu, Mas. Wong aku dhewe ya ngawur, Mas. Aku ki radong. berarti ki mau intine mancing nganggo Rukmini. Iki ya mancing anu iki. Lah iki mau tak benake mboko sijine sing mau nganggo Rukmini jalan tanpa tujuan numpak perahu. Perahu? Terus iki ning tengah-tengah samudra. Iya, nganggo mini. Temah konjing Ha iki. anggen jok ning pagulingan. Hatinya resah langsung tidur di pertiduran. Pertiduran ki piye? Tempat tidur. Tempat tidur kok pertiduran. Ah iya iku yo turutin. Apa iya? Terus kelop-kelop. Ngapa? Ngapa kuwi nek? Ayo ngalamun. Oh, ngelamun. Iya, mangga gelang kalung, yuk. Weh kene. Pendarane aku ora seneng karo kowe kene. Wis. Aku ya jane gah aku ora. Aku ki yo wegah. Gak mau. Wong kok etok nek tenan ngono. Tenan ngapa nek tenan? Kowe rasa teruske bojoku nonton iki streaming. Lah ngapa wedi apa? Ora wedi ning mulih Padu aku kalah. Ngono wae. Ayo kok sing urusan ning omah ya mengko le mikir no. Ya wis wah galak iki lho sing ning omah malah. Lah gepe.
Galak tatin apa karo seneng omah? Oh, nang omah ki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Lho, nek aku mangan gogor apa piye? Gogor anak macan apa piye? Ora kok. Montar ora kowe arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen toprak dapukan macan ya? Yo macan brakot kowe piye piye? Galak tenan to. Olah-olah ya kur kebrakot. Ning brakote untuk siji wae ya. Lah ya jenenge ora brakot nek atus siji. Gak kaya wong kerokan. Brakot kok untuk siji ya. Wis jenenge dumbrakot. Kowe rung dong sak meneng ae. Ya aku meneng bae aku. Aku rung gathuk. Urung gathuk. Gocekan stagen wae sing Dek ora gathuk kuping iki lho. Gathuk liyane yo. Ayo kur gocekan stagen sing cendhek. Terus apa kuwi? Terus apa-apa lah kok durus ngono kowe kok. Lah aku nek radong nek ya tekon to ya. Ate konmu menjurus kok. Loh, lah jenenge menjurus ora? Kamu menjebakku ya? Enggak, saya tuh cuma tanya loh. Tanya ini dipandang. Itu kan enggak enak ya. Ya enggak usah dipandang kalau enggak. Sehono itu sudah terkenal baik, bagus. Pret. Ora eng-eng. Siono kok. Ning senenge pret. Lho, pret ki teh. Kok teh? Teh botol. Sepret duduk teh. Sepret ki soda yo. Teh saka ngendi? Yo, ora kur terpengaruh untu to. Ya, mangga. Ya, mangga. Kalang-kalang sing Kur neratap. Ora kaget aku. Siap kok. Ah
matur sembah nuwun Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Yo. Sing nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang inggil, Pak, lenggang inggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng seta rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mas Petro wilujeng slamet, Gong. Pangestuku tampanana ya le. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndayana ing kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula. Ya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Lah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum, ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo, karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Nggone Bapak keneng ora, Pak? Nggonaku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu melacot. Karo wong tuwa ora is ngonekke dengkulmu melacot. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok diselak-selakke piknik. Nang omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ini asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki mergane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu, aku mau disebutke aku pengen bangun desa, Pak. Ngandel ora malah bengok ta.
Kuwi apik to Le, kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh. Sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo nom-noman iki saiki wis manunggal. Merga kadangkala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik, Le. Wis. Genduren durung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendel, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Iya. Pemangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 ning pedukuane. Iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusunku ki mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, kaya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo wis bati. Ha iya. Heeh. Ah iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwihke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ha tak tentrem dusunku. Ngene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom, doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaking negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedum. Ameng mlaku kok do dinjlok-jlokke. Ngeget-geti wong nyam. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono,
cagak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom iki dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis percaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge udu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya terus. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku nek ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho. Ning ana Pak, oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane ming 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara sok kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka. Ning apa jenenge iki? Apa terus? Wong kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku. Anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke apik-apik kok gleceh. Pak. Sing kan dirempuk ya, Pak? Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nek ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhewe malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok
kejaba panganan ki. Maksude sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Wah iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku ning karo dhek ning mburi. Oh, len juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe, Tru. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringen. Dol desa ana ngadem le lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang to, Pak? Kudu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti, dumadakan tanpa kenyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbok, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun ki biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono kowe. Esuk utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah. Tak takone ora ana jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Aku arep nyuwun prisa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki mbiyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku mbiyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora.
Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Waduh. Papane ning kayangan? Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Lho. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Budak ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan ki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu ye, ha iso ora. Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem ken biyen yo nang kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, heeh. Paham aku? Nang dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang isor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra, papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngepruk raimu iki kok ya. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita kasilering asamirana amre tutuk sirahe sekar maya ku ngas kan nyorung modar lali ayo kowe apa itu cakapane maweh raras renaning driya Sulo kok karo ngentut saedan kan nek guyu-guyu mar rasa diampet
aku lucu to, Pak? Wis, Mbok. Kene mung tak dolani ngene. Gawe senenge wong tuwa ki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Bapak, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Wih, kok menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christian Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christian Hakim nganti raimu apa piye? Ora kowe ngapain digluk-digluk ngantuk kok? Ora. Lah ya lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho, Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sego sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modal ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipa kusuma, dipa nirmala. Dipa nirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali Bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo Bapak nek Bapak ora iso nggayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira neksani ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene tok malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lakon apa ta ya. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar wi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke, wah tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu mar. Saking ambaning cangkemku.
Aku iki nek ngambok langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Sidhem jroning pasewaken blegegek sadulita mel. Bathara Guru Padararja sak pratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat. Pangestu ulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur Pukulun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan menika sangat anggen kawula dadosaken jimat paripih. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Semar ginakaken dayaji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh. Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Blegegek sadulita. Yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Iya, mula guru gandeng aku iki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru Panakawan Bagong. Dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Kanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun
lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Plemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala Ponokawan Bagong. Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon coko wadanani rombranang ing dados kula dipun paringi Plemrtangga Jiwa Jambudipun Nirmala ning bapak kudu nyembah kalih sampeyan. Iya pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Plemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Plemrtangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak ki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan keloro-loro terus kakang nika digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tetenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken Plemrtangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Plemrtangga Jiwa kon nyolong Jambudipun Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Plemrtangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Plemrtangga Jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak,
Kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandhiki karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nameng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak itu. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon ngejobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apus. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontraca iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-raweran las malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kowe ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Celeng tenan kok cak. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, ning kula tau tuku pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mampu mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nuntuti karo sampean.
Ya kendel ning nganggo duga-duga wani ya wani ning nganggo etung aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi ya ngono kuwi pancen apik ning sing tok adepi sapa iki mau Bathara Guru wis ngerti rasa tok cethake apa aku ra entuk wani-wani Bathara Guru kae sesembaning para titah sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku apa kuwi patut diajeni kowe kalah karo Bathara Guru durung karuan manut dalange kandhani ngeyel ora ngeyel lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki kudu do gatekke mula aku muni to urung karuan aku kalah karo Bathara Guru manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya terus kono kancamu muni salah kowe dosa kecemplung neraka apa dae iki ponakane sing gawe urip apa piye pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambuté tak. Cukur sisan. Bodhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Caidan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep omeng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur piwulang sing becik piwulang sing apik contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa ning kae dudu sing gawe urip kae mung utusane sing gawe urip mula kedunungan salah kedunungan luput lho bener Bagong Rengkah ngono ya panjen heeh kaya to aku ki arep bangun desa ming sabagong bangun desa mula ana tetembungan Giri lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah sugih Tegal pirang-pirang hektar ning ora tau muk Tegalku semene sawahku semene hektar beda karo wong kutha njajar mobil ning ngarepe dhewe pirang-pirang digarasekke dhewe wancine pajak ora iso ha ya wis piye ngono kuwi dijukok wah kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok amangar gayeng tok nanggap campur sari sadagelane ora gayang ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing dugal, gleleng nek omong traca. Saru traca, sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya.
Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nang ngene kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali ya, Tru. Kowe mau ngejak bali ora betah kok. Lara-lara atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasrahe karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nah iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak ngono. Atonyo. Kane meledak sumbune ngendi? Lah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Kuwi nek dipejet jajane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel video ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya, Tru. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nek nyetel tukokno pulsa ya, Tru. Wah. Ayo padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel anu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Beng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca.
Aneh-aneh. Wis kono Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan ruwong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora mem sing miring ora mem kendange. Sing ngendang wae miring. Apa Pak pokoke? Nyetel engko men kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko men kari mejan nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ya, Tru. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nek arep kepengin grajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya? Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB. Ngono ya, Pak. Ya sing ati-ati ya, Bagong. Ning nek kala aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa, kowe mlayu ning Bapak. Siapa? Ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku ki wong loro saudon telu saurupan. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya nek